Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Mas Rama, Mas Hanif, Mas Aji, ada Mas Iqbal, ada Mas Abdul, Mas Elvan, dan ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai barongan. Wah, kodoke ngorek nek kali. Kodoke warna apa, Dek? Hijau. Wah, warna hijau. Wih, iki ono sing ngombe iki. Mas Elvan memakai barongan. Singa besar. Wah, singa besar. Ada Mas Abdul. Mas Abdul memakai barongan. Singa kecil. Wah, singa kecil. Terus ada Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai barongan. Ireng. Wah, Mas Abdul Mas Iqbal memakai barongan ireng. Mas Aji memakai barongan. Wah, devil merah. Terus ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barongan ular. Ular apa? Oh, gak iso aku nip. Terus Mas Rama memakai barongan. Wih. Yo saiki Mas Elvan. Mas Elvan karo Mas Abdul dipakai Mas. Minggir tobal. Elvan. Elvan. Baunganmu ndi? Ayo Mas. Kayak buanter ya pol ya. Ayo Mas Abdul. Ayo Mas Elvan. Ayo Le. Ayo Mas Elvan, semangat Van. Baru ngombe teh pucuk Van. Ya Abdul, Abdul. Wes yo duduk yo Mas Elvan karo Mas Abdul. Yo sekarang Mas Haji. Ayo. Yo Mas Haji. Ojo dibanting Ji. Semangat Ji. Cerita pada pelan. Kabar Dodo dumateng Moro Kinarso, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih rabi sumpek nggih. Ampun lebet wonten area pentas Barana ring. Keranten panggenanipun Winates. Tersanipun Moro Parogo saged lumagange karya kanthi sae ugi Wes yo Mas Haji. Duduk. Kon linggih kok malah, Lho. Kon linggih kok malah. Kon linggih kok sak. Yo Mas Dek Jihun. Ayo Dek Jihun memakai barongan kodok. Elvan tuh. Tak ibu.
Jam 4. Engko tak ibu. Tangan bui. Tak imbui 1000 ya. Kodoknya semangat toh, kok beli es krim kok. Wih, wih. Ayo, mari. Ya wes yo Dejun duduk. Yo Mas Rama. Sing go barengan ireng sapa? Aku. Ora takok. Engko aku takok to. Yo Mas Rama. Ayo to Mas, sapa Mas? Kain yo mbok tindih kok Mama. Adun, kowe kenapa? Yo duduk yo Mas Rama. Yo Mas Iqbal. Mas Iqbal karo Mas Hanif. Ayo Nip. Yo Mas Iqbal karo Mas Hanif. Iqbal, nek barung to nek ngarep to, Bal? Wis gede lho. Wes yo duduk yo. Ayo Dek Jihun. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe ya.